Dipengaken nami kula Rizky Setia Ramadan, kelas 11 tunggal, absen 3 dosa tunggal. Pidato berjudul pentingipun pendidikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing dumateng para sesepuh saha sedaya rawuh ingkang kinurmatan. Mugi kita tansah pinaringan rahmat dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bapak utawa Ibu, pendidikan punika dados pondasi kangge gayuh masa depan. Kanthi pendidikan kita saged bangun kawruh karakter lan masa depan ingkang luwih sae. Pendidikan ngewahi sang lan duweni kathah mupakat antawasipun setunggal nambah kawruh lan kapregetan, nyipta generasi muda ingkang mandiri lan berbudi luhur, ndadosaken bangsa ingkang maju lan bermartabat. Pendidikan punika kunci kemajuan bangsa. Kita kedah nyengkuyung pendidikan supados saged luwih maju. Mugi sedaya generasi muda tansah semangat sinau lan gayuh cita-citane. Mekaten mugi manfaat, nyuwun pangapunten bilih wonten kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.